ngetokake derajate keluarga. Penak. Wis iso no aku. Biyen Raiku gedek. omong Biyen omahku Gedek. Lah yo omah sak raiku iki gedek kabeh. Oh iya Bener ra dhisin kok. Ya mbadok bung anjane kowe. Saiki tekku wis gedhe. Apa kuwi? Wis iso ngadeg dhewe. Senajan biyen mung iso ngrusakne tok emboke. Ngapurane saiki tekku wis dawa. Senajan nganggone rekoso saben bengi dileboni sapa. Sapa? Emang rumah saku dirungokne nikan tenanan.